Yuk masih bersama dengan Budi Wijaya, The Lewang Music campur sari ati kalau sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik girang kompak nggih. Sepina malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun lan wilujeng dalu ugi masyarakat Dusun Karangasem, Desa Karangandong nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi Bapak perangkatipun, ugi Bapak-bapak panitia, juga Bapak Kapolsek wilujeng dalu. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari sumangga Kang Mas paringi puspita nol. Spesial tembang puspita nol. Terima kasih. Ada THC super jujuk super, terima kasih. Mangambarom kusumo mulat leng bronto atawi semikno semulir baik madu agawe rasa tresnaku ngambar dan kuciwo memangisi sekarang hati hari lonce katon ada super super, terima kasih. Ada Sela Audio, terima kasih. Para
Zen iki wau lagu napa Om Jono? Lagu sayangku. Nes rata tak hoya hoya. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Om Jono. Nggih, wilujeng dalu ning sanana. Sampun ngaturaken tembangipun Puspita Nala. Zen. Alhamdulillah ning sanana dalu niki tinimbalan malih dumateng masyarakat Dusun Karangasem, Desa Karangkendon, Kecamatan Drio, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Indonesia khususnya. Nggih, langsung kemawon kula wau ning menok sampun ngaturaken atur salam. Diberlangsung mawon dari Bapak Panitia, beli ngersakaken lagu gending tembang monggo. J, sumangga menawi Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa. Dipersilakan nggih sambil ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pamirsa neng monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Penontonnya membludak Membludak sekali. padat merayap. Umi Kendi ada di depan. Onze, dalu Umi. Wes pakai demi Budi Wijaya. Juga Sabu Saudara Budi Wijaya tanpa terkecuali neng. Matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, pripun Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa? Pripun Bapak berbaju sama Om Jono ungu-unguan. Ungu-unguan. Monggo Bapak Panitia. Pripun iki? Tasik persiapan apa? Mungkin dereng panas. Tasik pemanasan. Nggih, dikasih satu lagu malih tembang pun. Menawi dereng siap, monggo neng. Om Jono. Sampun, monggo pripun? Ini yang di atas. Niku enten pamundutan gerigis. Gerigis. Belewung LBWJ. 2026 masih gerigis. Juga Pak Breng Pamotan, terima kasih matur sembah nuwun Pak Breng nggih. Selalu hadir. Selalu hadir. Trans Jatim kemarin absen sekarang hadir. Terima kasih. Monggo Belewung neng Ika. Belewung sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Yo yo. Ladrong ladrong. Jaya lagi. Asoy. Dan juga ada Stella Audio
manis kurang manis tambahi gula. Wes yo wes hati pikir nopo kerasa. Matur sembah nuwun, lagu yang dipikir kerasa sampun. Gerigis maksudnya. Nggih. Pelacak ya dirimu. Nggih, siap tim kopior. Setro nggih. Hadir. Matur sembah nuwun, gerigisnya sampun. Sampun. Niki pripun Bapak baju ungu napa emerald niku? Oh, bergundi. Pripun Bapak-bapak panitia? Sampun siap napa dereng? Monggo menawi ngersakaken dipersilakan. Nggih. Kita kasih kesempatan, Neng. Nggih, untuk bapak-bapak panitia, bapak sanitianya. Nggih, pripun Bapak? Menawi tasik dereng wonten nggih, niki wau saking tim kopior Mas. Mas, Nggih, ngelamun jenengan. Ada yang naik gitu. Ah, nggih. Nggih, tim kopior yang diminta kopla. Air bunga. Kopla. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, yang Tim diminta kopior. Air bunga. Yes, siap. Nanti pasti disebut untuk pasukan tim kopior. Oh. Jalur langit tim Nggih, pedul. jalur langit tim kopior. Kena klub kapok. Kena kabeh pokoke. Nggih, nuwun. Delemu. Nggih. Oke, monggo. Yuk, delemu. Pripun, Mas? Dari belakang, dari bawah ada yang minta bara cinta. Kok situ guyu aku. Emang guyu ngene lho langsung Oke, ditunggu. Jikalau masih ada waktu kan. Nggih. Monggo, yuk telewung. Neng. Terima kasih.
Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Oke, niki karepong. Nggih, Mas. Satu temanipun air bunga. Nggih. Nggih. Niki pripun Bapak panitia sudah Ya. siap? Niku nih, monggo dipun aturi. Siap nggih. Lagunipun apa wau? Lewong. Lewung, Oh warung tenda wete Mas. warung tendo. Waduh. Nggih dari pasukan Tulus ning Umi Kedhi. Nggih, Yang sugeng dalu di- Umi. Yang diminta lukaku. Borok. Luka Borok. lama ya Mas. Nggih, ditunggu Umi nggih. Nggih. Monggo minangkani pangunduhan dari Bapak Panitia Delewung. Wete warung tendo. Delewong sudah siap? Siap, Bos. Tarik Mas. Ladrak ladrak. Wijaya lagi. Asoy. Kasih audio. Ada sewa audio taksi. Kopi susu anget. Gedang goreng panas pisang. Yo hati sediakan nyorong ning meja yang biasa rendeng. Ayo nih. Ludruke putih wijaya. Asik asik cindene ayu temenan. Wis kadung dadi langganan eman sing bisa senengane akan ya Budi Wijaya Ludruk asak ini lagi. Delewong anti galau Juga ada THC Super, juga super terasi. anget kopi susu kula borotia gawe awas seger lan uga tambah tenaga Barang masuk barang adong bergoyang. Asli enak loh. Adis. Terima kasih bunga-bunga sosial. Ayo Desita. Ludruke putih wijaya asik asik sidene ayu temenan ya iya dong wis kadung dadi langganan eman sing bisa senengane agen
Ada siapa mas? Neng Yantika. Iki lo barangnya. Ayo neng. Yo, Nang ning nang ning nu, nang ning nang ning nu. Oh, nang ning nang ning nu, nang ning nang ning nu. Disusul. Pripun Neng? Ada siapa lagi mas? Neng Putri. Neng Putri, julukannya si Tombro mas iki mas. Tombro. Tombro mas. Ayo Pri, ayo Pri. Saya si Putri sinden Bandung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi mas? Si kecil mungil Neng Adis. Si Mungil, si Cupang iki. Iki mas, julukannya si Paten si belajar iki mas. Si Blanjir. Iwa Paten. Ayo mas Sabrina. Iwak patin. Oke, kayak Paten cilik dawa mas. Ayo deh. Awas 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 awas. Akselele, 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 akselele. Dos. Si gemoy mas. Si Gemoy. Tahu siapa dia julukannya mas? Neng menok Wulandari. Yang menok ulan dari julukannya apa mas? Apa neng iki? Ikan mas koki panda mas. Kasih tepuk tangan ya. Ya, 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 ya. Ayo Jamiah. Sik mas, bakong ladani bakong ya. Ayo ayo sayang, lanjut, lanjut sayang. Masalah bebekku, aduh yang ini kilo sing digoleki. Ayo lagi, sudah terima kasih, love you. Masalah. Cari ikan cupi mas, ikan cupi. Ikan. Cupi. Gupi, gupi. Sampai semerap ikan gupi ku apa? Piye neng? Iwak India itu ya, mas. Oh ngono ta. Bu, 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 bu. Tinggal satu, tinggal mulu loh, nggih. Kasih semangat ya. Tepuk tangan 1, 2, 3. Ya, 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 ya. Malam ini sindennya ikan-ikanan. Ayo ikan gupi. Ayo gupi. Sudah. Tarik, Mas. Anget kopi susu gula mbok roti kami awas seger lan uga nambah tenaka Terima kasih, warung tendonya sudah selesai, Mas. Yes. Pokoknya lagu megelno wong. Megelno dirimu dan diriku. Oke, senengane abahe iki, senengane jeragan. Nggih. Bapak panitia nyuwun kok mboten mriki, ayo. Nggih. Nggih ning niku dari Bayang Grup Goprak ya. Nggih. Yang diminta jambu alas. Gitu.
Nggih, jam 12 Sawung Galing. Nggih, Mas. Nggih no. Nggih. Niku mau Sawung Galing nyuwune jam 12. Yo sama dengan daya putra Yo, ada Mas Sukrisna. Digoyang lagi Budi Wijaya. Kelingan manis sesemeh Terus kelingan. terus kelingan ramah kemuyune Tresnolan kasih. tresnolan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Sayang wis duwe bojo Bojone loro. aku wis kebacut tresno Nolong kesana. longso rasane ati yen aku ati rabang melulu Yo, Sawung Galing. Bareng-bareng Budi Wijaya juga ada Lewang. THC. Kamu alas kulit ijo sing gagas duwe pucuk ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad ngati ora bakal urukan. Wina Mas, terima kasih. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. kamu alas batik Piye Mas? manis rasane Manis rasane. jelas tak dari randane Waduh. sayang wis duwe bojo aku wis kebacut tresno Nelongso. longso rasane ngerti Terima kasih. aku ramah kon melu duweni jamu alas kulit ijo sing dikakas wis duwe pucuk ada gula ada semut durung rondo aja direbut Rungokno Mas. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad ngati ora bakal urugan. Asal
antrane rondone. Terima kasih. Nggih. Jambu ala sampun Kang Masku. Niki pripun? Sampun ta? Gini, jambalas, ya, matur suwun. Mungkin dari Umi Gede nanti mintanya di acara Pedayan. Sih. Masih ada lagi. Halo Mas, Iya, niki Deng. panyuwunane Bapak Panitia. Oh, tasih wonten. Nadi Sidaranda. Teratap jare ning iki karempong. Sidaranda Mas. Sidarodo dari Bapak Panitia yang diminta ya. Nggih. Oh. Oh Kak Sita ta Mas. Nggih, monggo. Dele mong. Kabeh iku wis ra perlu dikatuni janjiku biyen aku sakup ngenteni Kowe lan aku kowe lan aku piye maju dong udah uga dadi bojone ora kena prawane tak adane rondone aduh kelewon yo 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 yang mana bersama Budi juga ada yang menolak pulang dari lain dan sudah ada Mas Jodoh Mamokan. terima kasih biyen kula seliramu wis tak aturi yen golek bojo sing tresno welas sejati buka sare seliramu digawe loro ora burung saiki dadi rondo Nanging yen Mas Oh, yeah. kabeh iki wis Oh, yeah. Kebacut piye? Ibarat bubur bakal dadi sekolah. Mula ketutku iki tanpa apa-apa. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Yo, bacut. Kabeh iku wis ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngekeni Muga dadi jodohne. ora kena prawane tak teli rondo
jodohan selawase Jodoh selawase Delewung amin ya Allah selawase bergoyang bolong kanggo sing sito-sito sito rondo ta iki ya Allah seliramu wis tak aturi ingin golek bojo sing sengawa sejati opo kasane seliramu digawe lara ora urung saiki dadi rono Terima kasih Pak Bosku. ora perlu diketuni jadi kuduye aku sanggup ngerteni Muka jadi judulnya ora kena kawane gak jadi london Ora nyono sampeyan super ganteng Kene nyatane tresnamu tulus lan suci Asih tak sun sing gede pangapurane Aduh tresno jejedoan selawase Anggo tresno jejodohan salawase Nggih, Sito Rondo sampun. nggih ngapunten sadherenge no Nggih, Mas. tembang Sidorono niku tembang terakhir Nggih. ingkang dereng dilayani mangke ten Dan Bedayan Bedayan Sekarsari. Lah, wonten Umi. lukaku juga wonten Bara Cinta Oh, nggih. ditunggu mangke Umi mau lukaku. nggih ten Bedayan mawon nyuwune Nggih, pun lali mungkin nggih. heeh nggih Nggih, langsung emawan, Mas. nggih monggo perform terakhir yuk Bu. Ya, monggo. Ayo, Dik.
Cuk. Hei. Endele ta lah. Budi Wijaya. Sak jose.